Terpantau H plus satu minggu lebaran, masih ada bencong, belum minta maaf. Izin tembak di tempat, komandan. Posisi bencong berkeliaran, meresahkan masyarakat di jalan-jalan. Mohon izin, komandan. Tembak di tempat. Selamat Hari Raya Idul Fitri, mohon maaf lahir dan batin, oke. Okay. Alah telat, 6 BM ditembak kan jalo ngapuro. Kita ngingin-ngingin nanti. Suwen, tembak di asmu enak ini. Motor gue. Konto. Pakai melasat gue, malah ngonak ke lontong nih. Bajimu tembak nih. Motor. Konto. Jamet malah ngonak ke menih, rakapok-kapok jagi. Motor we. Konto. Maaf tadi ada petasan pemirsa. Petasan dasmu iki bencong mau demit ya ditembak angel menu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bojoku iki kadare nang elok. Wis tak kadani ojo ombah-ombah nek musim mudah ngene. Bar dikumbahi di PM ini malah les kabeh. Asu. Celeng. Lek Rosi, biyen ceritane kok iso dadi pembalap sangar ngene piye? Sik kepemu ana lalere lho. Lah, laler to kandhane yo. Piye ceritane, Lek? Dadi ngene ceritane. Jaman biyen ya, jaman SMP ki aku seneng ndelok balapan ning ada ki lho, ada Siliwangi karo ning kawasan ki lho. Nah, dadi ki pas aku aku njaluk motor karo sebe semehku. Pas biyen ki jaman biyen ki motorku pertama ki Astrea Legenda. Baru ki tak garapke ning Yanto to, Yanto balap ki to ning omahe kono lho, Kali Pancur ki to. Nah, terus takon garapke ben banter koyo Ninja RR. Nah, terus tak settinge karo Caca, biasa golek pinggiran nggo tuku pil kirik karo pil distro ki to, bareng nggo tuku congyang ngomong Sule, kui kowe mono laler meneh lho lek. Ya asui laler kakeane ya bajingo mlebu-mlebu wae lah pok omahe ya. Ambune ra enak kakeane. Tak teruske ya. Nah, berki aku diurus kalau oli lho. Nah, kon detike jokine oline kuwi lha biasane kon joki ujian ujug-ujug kon joki motor ya rada nyambung, tapi alhamdulillah juara siji.